Jenenge kuwi mah? Mas Hamengku ganti. Joget yo. Ayo yo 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 yo. Yo yo yen. Ayo play. Wah, ini pakare Nayuk. Ayo Mas Jo, kene Mas Jo. Pak Oto. Jejeg. Yen lewat aku kelewatan bubuk kae piye kanggo ning jagat kebak tulisan warna abang kondo isih sayang tetok Mas Warjo, Mas Warjo kene. Pak Etek e. Oh, Pak Oto yo apa? Piye sedayu Mas? Enak Mas e. Tenane. Lah iki kanthi Pak Oto ning kene meneng wae kok. Pertandake nek penak. Tak kira lapo jebule ngantuk. Walah. Lho lanangan breko sekepel kok ora wani ngombe blas lanangan opo kaya ngene iki. Kuwi lho kuwi sawangan kopi enek, Dina teh enek. wingkinge Kuwi iki kok ngunjung kebe karo wong tuwa lho. Karepmu iki kon mimi apa? Lah wong lanang awal-awal kok kopi tok. Lah kudune apa mimi iki? Weh. Lah, Kowe iki aja kok ngilani karo dadane pemudan sepuh ki ngunci kene sembrono. Ora masalah kuwi, wong lanang breko sekepel kok ngombe ra wani lho. Lah bergal 15.000 lah lho pirang-pirang ubruk ya ngono. Iya. Umpamane kok ya. Wong menjaga kesehatan kok ya Bapak iki kok Kopi nggih Pak. panase malah anyang-anyangan minggu kok ya. Tak kamis iki. Ya tenang Nggih to. Pripun? Ngombe kopi aja ning mripat ri. Ndak rapi. Lah lebono irung malah kok. Gak apa-apa, kene tak kapi kok nggih. Ya. Ayo Mas, Mas Bardi. Jangan keliru ya. Ya. Catetan Mas. Wong lanang rapi ambruk pe ngandi. Catetan Mas. Iya. Aja lali, aja Ya. lali, aja lali. Ina. Ah. Aja lali cakepane. Sing cetha suku wulin sing genah. Catetan sajroning ati. Lok. Pindah kragen. Globongan pindah ning kragen.
omah ki lho ben ku tetel kabeh. Piye Ya kok ngopo kok iso tetel? lho, ora tak apa-apa. Lah iya kok. jane katoke kok malah klambi sing tetel. Iki kelebihan dosis no. Lemake kuwi lho. Oh, aja terlalu. Lemak kok nudel tok. Pikiranmu asosiasimu kudu sing positif aja negatif ya toh. Sesek. Ngono. Lah ki mah Ya joget aja nyawang karo Lah, ki si mapur Ina. nganti wong nganti? Ngono. Piye to, Mas? Nah. enggak Kowe nek Sing di omah joget iki joget lho. nyawang Ina, iman kuat. Oh, Apa nih sing ra kuat? jenenge sapa mau? Sing ra kuat apa nih? Lek sapa lek sapa? Awakmu ndingone ngono apa jenenge? Alah nganti wong pur. Kok halah ini? Ya, Lah, iya. oke. Mangan ya wonge. Lah Ayo Mas Pardi. catetan sajroning ati. Tutur sayang. Iya iya iya. Lang lang lang. Oke oke oke. Miterat angrangut Malah ngadu berkat nang kene. ragil kuning angopati mendrane panji asmara kang mimba dadi wong tani sang Dyayu Jukasmaran nyawang tegalan sabin